Anggap bakul sayur ora bisa geret. Bisa lah. Pokoknya bakul sayur ya geret. Geret. Diter sayur ya kebayar. Deleng kayune ora baen-baen ora bisa ngontok. Kayu jati. Jati. Sayur. Terus tolong. Ngarep. Ana ya ring mau nih ya. Ya. Oke. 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 Kata-kata hari ini. Tetaplah semangat walau cuaca panas. Sip. Pokoknya cocok. Ini kan ya. Ya. Ayo kena geret. Ya iyalah. Ayo panggung apa? Iya ngapa? Mangan juga. Mana tuh? Oh. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Miho barat. Bisa lah, Ge. Bisa. Wong gelet bojo, ya. Aja krungu ayune tok. Palangan sing nyambut gawe. Palangan sing bisa nyambut gawe. Sekicaron nantok ora perlu. Ora wereg. Ora memenuhi syarat rumah tangga. Sing memenuhi syarat rumah tangga, sing bisa kerja keras. Ya, Be. Ya, aja kur tayange dandan. Dandan, aja tayange kur liftikan, ngalor ngidul ora genah. Iya. Lebih-lebih nek goleti bojone batire. Ya, kuwe. Masa ki ya urung-urung kena. Wes, wong loro ora kuat ya. Semangat, pokoknya semangat. Walaupun lagi dodol, tetep dodol karo garet. Pokoknya double. Karena sing dasar barang kae. Dasar garet ya sing dasar. Sama duit. Dah, wis.